priwejajan iya kelakon arto mai bojone gie Pane ya segala, masa kon pane apa wong mancing yang pane sega. Nek iwak ndak pane cacing. Oh, pinter iki ya, mbok ora orang ngerti. Aduh, ngono iki kena ora dicacing. Walah. Bisa gemblong rengane malah diombaki. Duh, kelakon sih kelakon kayak iki ora liwak. Aduh. Biyunge, aduh. Jadi bisa nawang mancing, wis suwe kan? Wis, iya wis suwe. Arep melu mancing yang ini. Ya malu lah, nek uli lah. Empane apa kowe Rika? Wong mancing iki empane sega, Kang. Nih, bongkar mancing. Tapi ngomong-ngomong mandan serem lu kan nantinya ya. Ngerti ini serem. Turah lah, biasa baik lah. Ini kan wis biasa nantinya ya biasa. Ket mau wis uli apa urung beri kakak? Urung kok. Kena kita suk jeput urung uli ke gara-gara nengnyong kena di ana sing ganggu lah. Tapi udu ngede iki sing ganggu iki anu menungsa. Nakal banget. Aku nek mancing wetek dongane Kang Pane. Tek dongane, pengen ngerti dongane. Gue ana dongane jebule Kang. Jan, aku warai kowe lho. Dongane kaya iki Kang. Bismillahirrahmanirrahim. Cocoh pelindayo. Cocoh pelindayo gede cilik pada nyaplok. Walah Jan, dongane kaya gue ya. Ya wis nyotok terus e. Bismillahirrahmanirrahim. Cocoh pelindayo. Cocoh pelindayo gede cilik pada nyaplok. Oh iya. Moga. Eh kayaknya wis mandan dredet piye dan dipangani wak gede piye. Jadi ngatur banyu sit. Aku titip pancingnya ya Kang ya. Ya, arep ngendi sih titip? Titip sedelah Kang temenan, konek nek dipangani iki ya, pancing gua jadi sendal temenan. Ki anu tak dongan nang nyong. Ki tak dongan ya jadi sendal ya. Aku tak nguyuh di sit. Oh, iya. Wis kene ana, golek nguyuh sing ati-ati. Donga nguyuh eh. Ya. Ayo tinggal dong cepetan. Cepetan. Mending Bayu. Yeah. Jogo sendal apa? Kan anu wong edan. Iya, jogo sendal. Wong edan nek ora dikerjani iki wis ora kapok wis kerjane to. Sendal bae, sendal. Aja kae anu mendem jimat. Oh, jimat. Iya, wis karo jimat. Bae mendem jimat. Nang kerjane anu wong edan ya tetep edan, men. Wis men jor nang kok dite tekan nang bae. Padha meneng etok-etok ora ngerti. Ngerti. Kumutan adoh ya, nggih. Umpetan. Tegak nih, yakin. Dibuang, berodok, tegak. Loh, kaya batirnya pada tegak, Kang? Ya. Batirnya tegak ya? Ya.
mancing apa? Pada melu mancing ya Kang? Melu iya nu pada ke tilik batire jere telepon lagi mancing pada nyusul ngene. Gue kepriwe Rika gue wis nyendal apa urung? Kita kewarai dongam iki mbok. Ya ulilah le ana loro wis. Kae tak benahi, digawa langsung nang jok motor. Lah undia ya paling iwak mentar. Bak cilik be, ge delak nuku. Ditangani mbok abot banget ge. Iwak mentar ge di kamerna ge delak nuku dipangani de banget iwak ge. Bu temenan gue abut banget gue nyuri ya kena. Waduh ujung kuning walah malah ule kayak gue apa sih jimat kie ke nyong uli kang uli jimat ke ndara nih ora uli kau uli wak cilik beneran banget kie nunang sanding makam yang terbanget dijimat kayaknya pasangi togel kayaknya uli ya. Wah lebo Allah pengedar gue pengedar bahasa betul-betul jimat kayak gue oke ujar Allah uli jimat tuh padahal gue ini siapa jimatnya kayaknya kaya-kaya deleng nah anu ini bunyung alam.